Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Masih setia di jalur satu Singkal, berada di lahan opo iki jenenge? Apa risi? Lahan Ganjaran. Lahan Ganjaran Desa Asrikaton. Desa Srikaton. Boro ura-ura. Heeh. Nah, bersama perdana bersama Aris. Ya Aris. Sing iki wae. Nah, ini tuh, ini loh. Pertama kali dia di lahan ini. Pertama kali. Nah, Ya. Gak usah banter-banter, santai. Ya. Nah, itu sapi ini biasa di Brang Kulon, saiki di Brang Wetan. Ya. Wah, enak ini Riz yang abang Riz. Enak, Pak. Lah iya. Lah ya enak, dadakno penak iki. Lah, Sisiane berarti ya niku. oh ngono kok asorno ngono kok iku. Wis. Wong Aku lain enak tadi, Pak, anteng. munyer lain tadi, wis. Apa? Munyer lain tadi, ora anu, ya. Wanteng lu. Ya. Oh, berarti biar sisiane ya. Wis. Monggo anu meteng tuwek lek ya. Mungkin ae. Wis, dah. Lah pas umur 9 wulan iki metenge. Waktu iku Penak-penake kok. gak enak iku. Ora anjene oleh 2 minggu mana. Wah, enak seken ngono lho. Ya. Wis, dah. Mandek sih. Kaget sih gak kulino pedo aku ah. Ono sapi ku lek gak tau ketemu wong ngono ri. Cece karo sing tengen iki wis kenal wis suwe. Kenal suwe iki lek. Iya ta. Nah, ini berada di dekat bandara ini. Sayangnya mendung. Nggak ngelihat kapal anu nih. Oh, ben wayahe pas anu, Pak. Hah? Pas anu di bandara kono. Oh, apik ya. Iya. Delok ketok kapal. Ketok embong. Ketok wong mlaku wong jogging. Ini pohon apa sih iki gambelina tak kudu ya. Aduh. Apa jenenge? Jelas gae. Anu nih. Nah. Ini tebunya ntar lagi panen. Udah mau panen itu tebunya. Itu juga nanti garapanmu, Riz? Iya. Heeh. Wabe Pak nek kene. Oh, karena tuh gale yang ijen ya. Iya. Ya kae telung kesuk iki ya an. Lah ing lor ya sik urung kabeh ditebang. Lor ah. Heeh. Nah. Ngenteni rendeng mek lah. Dari wong wis lak dawa kok tebune ngono. Hop. Cilik-cilik ku wis iso mangan dhewe alur iku. Oh ya wis. Oh, wis mangan dhewe. Oh ya penak ya iku rada lemu ya mbone ya. Heeh. Loh, pancet durung tak sabehan iki. Lah iya tapi ora nyengklong ngono Riz wisan. Ya, mbok. Lah iku lho awake wis ora nyengklong. Iki meteng ya ireng iki. Meteng lek Pak, petang wulan jare mak aku hitungane mak. Aku itu gandol iku. Ya beneran Pak wis. Wis beneran. Sing diarep-arep lah iki ya. Ya. Wis Celengane dipentong. Hop.
Ya. Wis. Brr. Loh. Muasno ae karo wedoan nang sampean, Pak. Ngasno ae. Sing tengen ah. Iya. Iya, kayak tahu mambu ngono ya. Iya paling. Ya. Ya, lho. Duh. Singkale jos rek buntutane. Suket gawe waris ngene iki. Waduh ya, Pak. Iki mulakno wingi mbek winginane tak suwelek ae ora ngasih ora apa. Mulai lang budal ngarit. Tiba gak kingan yo. Lah damene yo orang-orang ngono iki. Ngene iki kala jonoe wonge yo. Heeh. Ya, lho. Oh, sing duwe tebu ngene iki duwe sapi berarti. Wis. Ya, Iku gudange apa risi gede? MS Glow iku, Pak. Oh, iku MS Glow ya. Heeh. Dah. Cepes. Karo Aris cepes. Teges rek Mas ono sing kiwa iku rek nyusoni anakan loro ae. Pedet loro disusoni kabeh. Yo tegas sih gelem nyusoni anake kancane. Berarti ku apik rek digawe anakan. Gawe anak-anakno. Ayo, Pak. Oh, nyusoni sapi kudu anake ae gelem e. Welem mulai dhisik kok. Wadik, Lek ngene iki. apik hasilnya ngono ya. Sabene tau mbeng 3 lho iso nyusu iki. Oh, ngono. Masih sapi kejawan nang anak iki lho kok kebajut iki. Nah ini loh sapi yang Kok baik gak nyepak lah hati. ngono, ah. Apa berperi kesapian. Dia ini sangat berperi kesapian dia ini. Walau bukan anaknya dia. Pengenane mata nganu iku. Mat bawana Iya, sing anu ndi? sing wetan iku. Oh. Areke anu ah. Apa jenenge? Nyacak ah. Wis. Ya tutuk nomat iso ngono aku le petang larik tak kono nutukne sak marine. Heeh. Awak yang ngaso. Awake yo gak sepiro kuru kok, Dek. Mangane teges apa? Heeh. Oh. Ya. Ya. Ya, lho. Sapi iku kaya uwong lek apik ya seger waras. Lho. Wis dah. Ya, lho. Ya. Karo Cak Saeul lagu kongon nyoba kok. Hah? Aku karo Cak Saeul kongon giring wonge sing kate nyuting.
Nggiring apa awak nyacak oh. Aku ngerti. Lho lah wong bendina ya nguasno wong anu ya. Lah ya ngerti teorine. Tapi lek nyekel ku kok drodok ngono lho. Up. Ya. Ya. Ish. Ya. Kita lihat sapi yang sangat pandai itu. Ya. Pandai menyusui. Kerjanya juga pandai kok. Oke, Mas Aris, terima kasih. Oke, Pak. Nah, demikian sahabat Kanyawara. Kali ini bersama Kang Aris Boro Ura-Ura. Saya akhiri, wallahu muwaffiq ila wa mutariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu. Rahayu.